Ngudi roti kalanggengan. Panglimbang 5 menit dina Senin Pahing tanggal 20 April taun 2026. Kapethik saka Injil Yohanes bab 6 ayat 22 tekan ayat 29. Sapa kang ora butuh pangan? Marga pangan raga bisa tuwuh ngrembaga gedhe dhuwur selaras karo umur. Marga pangan manungsa sugih daya enggo kukuh lan santosa. Wose marga pangan manungsa bisa urip. Sawarike tanpa pangan manungsa tanpa daya enggo kurang begjane padha kelangan nyawa. Nanging nadyan kecukupan pangane manungsa uga ora ana jaminan bisa urip salawase. Dheweke tetep mati menawa titi mangsane tembi nerlai. Marang wong akeh kang padha mburu panjenengane, Gusti Yesus nanting supaya ora amung katrem ngudi marang panganan kadonyan kang winates. Tegese satemene percuma menawa wong amung ngudi panganan jasmani wae. Marga kudune urip mono lestari saklawase. Gusti medharake wigatene wong-wong mau makarya ngudi panganan rohani kang nuntun marang urip kalanggengan. Padha nyambut gawe ora kanggo panganan kang bisa sirna, nanging kanggo panganan kang tahan ketuk ing urip langgeng kang kaparingake dening putraning manungsa marang kowe. Satemene Gusti Yesus paring ngrangsum marang wong akeh jroning pangeram-eram nekuk tikelake roti lan iwak sawetara wektu kepungkur. Amung minangka srana amrih wong-wong mau padha nyandak ing panemu menawa Gusti Yesus mono dudu manungsa wantah. Panjenengane mujudake pribadi kang saguh gawe tuwuhing karohanen sarta marming karohanen. Nanging sajake nalare wong-wong mau ora gaduk mangerteni apa kang kakersakake Gusti Yesus. Wong-wong mau tetep mburu Gusti Yesus amrih bisa tansah paring pangan sacara sempulur. Bisa wae motivasine supaya tansah antuk pangan gratis lan ora perlu tandang gawi. Bejo dene wong-wong mau isih padha mbuka ati saengga padha nyuwun pirsa mring Gusti. Menapa ingkang kedah kawula damel supados kawula nindakaken kersanipun Allah. Gusti paring wangsulan supaya wong-wong mau padha percaya marang Gusti Yesus kang ingutus Allah. Ora ana cara liya kanggo tumindak supaya antuk panganan rohani, jabakno percaya. Percaya menawa Gusti Yesus temen-temen utusaning Allah. Percaya menawa Gusti Yesus temen-temen saguh paring rejeki rohani. Kang dibutuhke ing kene yaiku tansah ngrasuk rasa ngorong mringsih pangaksama dalem Gusti, ngorong mringsih keadilan lan bener dalem, ngorong mringsih kawelasan dalem, sarta ing tundhone rasa ngorong kanggo caket nyawiji Allah. Sipat Allah kang langgeng kang bakal ndadekake wong-wong mau urip langgeng. Para tresna pelem kinasih, Daud jroning Mazmur pepudian reptane mratelakake mengkini. Pindho sangsam angu pados tuya, sukma kula ngesti mring paduka. Marang Allah kang tresnani dadi kekuatan sarta dadi sumber urip lan kamulyane, Daud darbi pangarep-arep nyawiji panjenengane. Amung kanthi tansah nuwuhake rasa ngorong mring Allah lan sih wilasa dalem Gusti kaya Daud karepake, kita lagi bisa nggayuh kamulyan langgeng liwat Yesus, putra kinasih lan utusan dalem. Suwawi sami munjuk, kunjungan dalem Yang Rama, Sang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus rotine ngagesang kawula nyuwun awit kekeran ingkang kawedaring dinten menika. Mugi pangarep-arep kawula mring gesang langgeng manunggil paduka tansah manter salaminipun. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci kados sing mlebu sakmenika sarta salami-laminipun. Amin. Kunjungan dalem Yang Rama, Sang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.